piyombang, kowe piyomban. Sri Tanjung. Dawuh katimbalan Kang Mas. Ora cocok nitik ngendi kamuri kala semono ae. Kowe wong desa tak angkat dadi garwane patih. Ning suwe-suwe njejuwe ngrasane atiku. Tak tinggal ngupadi tumbaling projone kraton Sukodono. Kowe wanita mindak sedeng marang sinuwun silah Hadi Kromo. Mboten Kang Mas. Kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Ora mung kuwi. Kowe tak tinggal lunga ning Malaysia, tak kirimi duit ben sasi 3 juta. Ning entek-entekne kok nggih selingkuh karo Mas Pajar. Kaya ngono kuwi. Eh. Apa kuwi? Ngapa? Dipaksa ning Malaysia. Loh, iki selewengane goblok. Eh, Bro. Tanjung. Kowe ora patut dadi garwane patih Sido Paksen kaya ngono cak-cakanmu Sri Tanjung. Kowe kudu mati saka tanganku Sri Tanjung. Panjenengan matur blok kok kemawon. Ayo matur opo kowe? Kang Mas, kula mboten tumindak sedeng estunipun Kang Mas. Krungu kabar sing tak tampa, kowe ngrengek-ngrengek marang sinuwun silah Hadi Kromo supaya mundut garwa. Mboten Kang Mas. Kowe nyepele aku dupe aku patih Sido Paksa silah Hadi Kromo sawijining ratu. Kowe melek karo garwane digarwa ratu. Iya. Mboten Kang Mas. Kowe kudu mati saka tanganku Sri Tanjung. Mboten mesakaken to sinuwun panjenengan. Cukup. Kowe ora bisa nggulawentah karo Gusti Ratu Musi Tanjung. Tak tinggal ngupati tumbaring praja ning omah sriku karo sapa wae. Kali Mas Ijo. Mas Ijo gragas, Mas Gun. Mas Rianto. Lah kowe apa meneng wae? Eh? Kula dibagi titi kok kula meneng ae. Piye karo piye? Aku ora seneng nyawang kowe kuwi. Kowe ora patut dadi garwane patih ora kena kanggo kaca benggala ora kena kanggo tepa tulodo marang kaum kawula ana ing kraton Sukodono. Kowe kudu mati saka tanganku Sri Tanjung. Nggih lek ngoten ngeten. Anu pun jekak aja jengking lho. Kok dijengking nguwasos beluk lho mburi. Malah kok santai lho. Serius, ayo muni apa? Hamangke. Lek nek diwarai, diwarai. Gandane arum. Iya. Kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Ananging mangke nek nek gandane amis, kula tumindak sedeng Kang Mas. Mati jeneng aku kowe. Urung, urung. Hei, urung dipateni wong lumah to. Hei, selak. Waduh. Iki pancene ngene iki lho, atine cilik. Selak dimu. Kok kasih anu lho matang-matang lho. Oleh ning ketopreke ya mati jeneng aku. Ah, lah iki urung tak lebone wong lumah. Ngenteni wis disogok dhisik lho. Aku ki nyepak ngono lho jawab. Nyepak piye mlumah katomu abang ketok. Awas yo lek anu. Eh, nuwun sewu sinuwun. Apa, Mbak? Panjenengan gebok ngethok aswaru abang, sasemanggi aswaru ireng iki. Ngono malah kedudohane to. Biyene ngene. Ngono ki yo nggih, hobi kuwi hobi. Mati jeneng aku. Wah, marem bawa. Wah, iya. Wah, iya. Wah. Nemu buruan, nemu buruan. Hop. Lumayan ngene iki karo bojoku kok. Apa iki teko sampe pateni aku. Iki apa kenduk-kenduk? Loh, mati ora kenduk-kenduk, iki mati lho. Aku gembal tekek. Tekek mah geleke le. Kowe iki mati lho. Oh, mati tok. Aku ku arepe. Nggih. Mati tak tunggu lho. Heeh. Mati ra oleh ngetut lho. Lek mati ngenten. Enggak wis, ape. Napa ngenten? Hei, rasa ngono. Hei, aja pamer bokong. Hey. Aku merangsang goblok. Lah kowe ngono aku ora betah no malah. Wis sing apik to, eni lek kok eni. Lek mati ya biasa, dadi jangan bikin perhatian ngono. Kan ekspresine wong mati kan ya ngono to, dadi kan ora tek. Lek kaya mang jene, ngono iki jene tawa-tawa lho goblok. Monggo enggak ngersakaken monggo. Lha opo? Malah nemen. Wis mati. Wong kene lek nutup-nutupi ora mau malah nemen lho. Wis mati ya. Serius. Sri Tanjung meling marang pun Kakang. Yen to ludirane gandane wangi ateges utama, yen to amis ateges tumindak sedeng. Iki tak umbahi ning kali. Etok-etok iki kali ringin anyar. Loh, loh. Sini, Bos. Opo? Radi minggir. Oh, nopo? Wonten kampul-kampul kuning. Oh, gabus. Gabus. Mbeke nek wong ngene kok entar-entar tak tawapuk lambemu.
Waduh, Sri Tanjung. Sing gede pangapuramu ya wong ayu, pun kakang ora luput. Sing kapun kakang kang luput yayi sliramu ora luput. Banyu kali kang pinaka ngumbah pusaka iki gandane wangi. Ludiramu ya wangi. Aku njaluk sepura sing gede kowe ora luput Sri Tanjung. Besok yen ana rejaning jaman papan iki katalo kurto banyu wangi. Banyu wangi. En. Ani, Sri Tanjunge wis bar, Nduk. Tangi yo. Tangi wis bar. Waduh iki mati tenan sih. Anu sih. Boleh di bensin terus dibakar. Ora. Iya. Wis mati bene. Wis aku boleh no sarung karo. Nyapa? Aku tak melu kene. Lah lah. Kerubutan ngono kok metu wis dadi telu. Ani mati bene bayarane dipek wong loro. Le, ora aku tangi. Bayaran 75 kok ya arepe di. Ya. Mentala. Beberapa abad, iki ono. Beberapa abad lagune karo judul dikarang judule Sri Tanjung. Yo yo Sri Tanjung, aku jaluk pangapura maneh sliramu yo ya. Nggih Kang Mas, sawek katimbalan. Sliramu ora luput, sing luput pun kakang yayi. Isih ambune wangi. Wong wis mati jaluk sepura. Mas Fajar, kalih Kang Garo Sarimbit. Pinanganten Sarimbit, matur nuwun. Mas Fajar. Dasar antan turjat niko luwe rupo babak pangalem gono Sri Tanjung bocah ayu soko gunung pate sido pakso anada gunung Sri Tanjung garwo pate sido pakso. Yo. Silahan di Kromo ke Taman Asmoro. Bebas kramati dae angkoro morko. Tito paso kupati kubali projo. Orang arti yang arep diampusi. Tito paso lupoya. Ora srasta Sri Tanjung dipateni ana gendeng gendane kok mati martadani Sri Tanjung pancen suci ana banyu gendane kok wangi iki sejarahe kutha banyu wangi. Turjat miko luwe rupo kembak pangalem gono Sri Tanjung bocah ayu saka gunung patih
sido bakso panandang uyuk. Seri panjang garbo pate sido bakso gawe geger ekrator sukodono. Duko yaya si tipi ora sronto Sri Tanjung si pateni ono gete gandane kok wangi pertandani Sri Tanjung pancen suci ono banyu gandane kok wangi iki luar biasa.